Shalom para pamirsa ingkang kinasih, sugeng panggihan kalian kula Pendeta Nanda Natalia saking GKJ Wirobrajan Yogyakarta. Sedherek-sedherek ingkang kinasih, sesarengan kita badhe mirengaken sabdanipun Gusti lumantar Sabda Winedhar dinten Kemis 1 Desember 2020 kanthi irah-irahan adil ingkang dipunserat dening Bapa Pandhita Yusuf Sugino. Lan wawasan ing dinten menika kapundhut saking Jabur 7:2 ayat 1 ingkang mekaten. Duh Allah Sang Prabu, mugi paduka, angger-angger paduka, sarta keadilan paduka dhateng Sang Raja Putra. Pasamuan ingkang kinasih, nalikanipun pamarentah Indonesia paring kawigatosan dhateng masyarakat lumantar program BLT utawi bantuan langsung tunai, mesti kemawon damel bingah kanggening tiang-tiang ingkang sampun nampi bantuan menika. Ananging tumrap tiang-tiang ingkang boten nampi, temtu perkawis menika saged nuwuhaken raos kuciwa, awit rumaos boten dipun gatosaken dening pamarentah. Pramila lajeng sami nggadhahi pamanggih menawi pamarentah menika tumindak boten adil dhateng masyarakat. Kamangka menapa ingkang dipun wastani adil menika kedah sami? Kamangka wonten ing masyarakat menika boten sami. Wawasan kita wekdal menika nelaaken pandonga ingkang mijil saking manahipun Prabu Sulaiman. Piyambakipun nyuwun dumateng Gusti Allah supados kaparingan kawicaksanan temahan saged nindakaken jejibahan minangka pamimpining negeri. Kanthi mekaten Prabu Sulaiman saged paring keadilan dhateng tiang keserakat, paring pitulungan dhateng tiang melarat, saha numpes tiang ingkang nganiaya. Keadilan dipun betahaken dening sedaya manungsa ing saidenging bawana. Lajeng sinten ingkang saged mbabar keadilan menika? Menapa namung raja? Pangarsaning negari? Kedahipun boten mekaten. Sinten kemawon kedah saged tumindak adil dhateng sesaminipun. Lajeng kados pundi wujuding tumindak adil dhateng sesami menika? Temtu srana purun paring kawigatosan dumateng tiyang ingkang nembe wonten ing satengahing panandang. Tiyang ingkang gesangipun kacingkrangan, tiyang ingkang katindes kasingkiraken dening sesamanipun. Sumangga kita nuwuhaken tekad kangge mbabar keadilan, supados tentrem rahayu tansah karaosaken wonten satengahing gesang kita. Amin. Gusti berkahi kita sedaya.